Lah nek wong arepe mangan wong lawuhe lho jangan tewel deloken to. Rumah samu lawuh apa Mas Dian? Tehmu penyanyalan yak-yakan kok kaya ngono. Palta Surabadok. Wetengmu lho wis sak kebogoni, wis sak kerenjang, wis sak bajong wetengmu. Lah nek wong mangan kaya ngono polahe cah. Aduh. Ya nek santai wae dijaluk ya. Penasaran nek wong nyekel ajang lah penasaran kok Iram. Jangan tewel kuwi masak lah Gusti, Gusti. Beh, Jan. Aja kaya ngono kowe iki. Roh Hiro. Lha kowe lek enek temu kodhokne ya kok lelek no kodhoke. Bahaya cah iki, Hiro iki. Jan Surabadok tenan. Yung. Aduh, Yayi. Wis polahe. Ya kono menek kono. Ya kono menek kono. Waduh. Lek. Jangan Mas Saben iki lho. Turunan Mas Saben aja kaya ngono kuwi polahmu. Jabang bayi amit-amit jangan tewel. Jabang bayi amit-amit. Hiro, kamu jangan keterlaluan, Nak. Ya ampun. Yo. Yo tewel dimplok. Mateng aku Gusti. Palta jek sik ra sepiro. Hiro lho jan biyong alah. Yo delok ento. Yo tewel, nuk dong tok biyong alah. Le, kowe aja rakus-rakus nemen. Hiro. Beh. Polahmu Hiro. Apa nak? Apa Palta? Delok ento pola Hiro lho ta. Aduh. Nung Palta lo meneng ae karo Mas Sabon. Yo Hiro polahe. Hiro.